Dolong gak dhisik. Iya, kayane kaya ngene. Wah, jan kaya piye wae nek diiringi karo bocah-bocah mengko sak anak-anakku jan semangatku malah ngakantar-kantar. Ya iki kok beda karo padatan. Iki kaos punika kaos atur kan para minggah nek karawitan iki sejatine ya iki bakale warga laras junior. Mergo iki nek dong warga laras kuwi dong ora selo kuwi sing sok ngiringi putu gading ya anak-anakku kabeh iki ya lah kok tadi mula bukane ya mergo sing wis-wis lho awak dhewe tak etung sowanan kene iki wis ping 4 iki ya nek sing wis-wis pancen biasane do ngrusake pengrawit karo sinden kuwi warga laras ning dilarang bengi warga laras kapinujon barengi putu gading ya ngayang dite dadi warga laras ngiringi gading terus aku matur lah nek upami ngaji sewengi pripun Pak nek ngersake warga laras ning para pangarsa panitia boten gak kudu manut Selasa terus nek upami sanes warga laras nggih kula padoske sing kira-kira gawe tur ya menawa
Nggih, terus panitiane yo ngendika nggih gandeng mboten natural tetep dikurangi danane iki. Ya napa kok sidane ya dikurangi 5 juta. Nek ora dadi apa nyatane ya gayenge ya kaya ngene mongko ya tak gawake alat sing duwira kaya ngene dasare panggungé ya luar biasa kok. Wayang gamelane apik, merati nom-nom kabeh. Wah ora percuma. Dulur-dulur ngendira nimbali aku sak kanca dasare pemerang iki ya nom-nom cakrak-cakrak sing dene ya kaya sing dinindikake Pak Bupati mau ya cantik-cantik. Ya, matur dhisik sing dadi wigatine. Alhamdulillah lho, puja-puji syukur konduk marsane Gusti ingkang Maha Agung binawak dhewe saiki wis lakon sowan meneh ana ing ngarsane para punden lan sarakadang ingkang lenggah ana ing Ngendira Gurureja Lenggah Kulon Progo. Ya kula sadurunge awak dhewe iki apa kuwi ngaturake sing dadi wigatine lan ngaturake bab apa wae luwih dhisik awak dhewe uluk salam lan katur wonten ingkang ngarsanipun ingkang winanting kakurmatan setunggal panjenenganipun Bapak Haji Muhammad Ajuddin Akbar Esos minangka DPR Provinsi ya sakabeh. Terus kaping kalih Bapak Suryanto SH DPRD Kulon Progo ya uga panjenengane Pak Su Narwan SE DPRD Kulon Progo ya terus apa meneh Bapak Bukijan DPRD Kulon Progo ya terus panjenengane Mas Joko Mursito SSN Kepala Dinas Kebudayaan. Kok kowe iso nyebut Mas ayo bareng aku maca Mas Joko Mursito kemudian kancaku kuliah saiki kok dadi kepala dinas kok nasibku sing begini saja. Ya Bapak matur nuwun. Iki diramu sing saka Pundho Kabudayan Mas Joko Mursito nggih saangkatan karo aku ya. Uga panjenengan Pak Penemundak panjenengane Bapak Raden Sigit Purnomo. Ya terus panjenengane Pak Lurah sapa iki aku tepung apik panjenengane Pak Bejo Santosa. Ya dingin ning Kali Biru ya kepareng berkahi lenggahi ya. Terus Pak Lurah Ngenkarjo apa Pak Sunardi ini yang lenggahi ning Kali Biru ya. Terus ingkang bakal ngalih panjenengane Bapak Bupati Kulon Progo DR Raden Agung Setiawan ST matur nuwun kula diaturake gunjing kanuwun wonten sanipun Bapak Kadus panjenengane Pak Nanang Kustianto lan ugi ketua panitia utama panjenengan Pak Wasyanto ya. Lajeng panitia wilayah Bapak Surakan uga matur nuwun wonten sanipun Punden kula Pak Diono kaliyan panjenengane Pak Nur Jiman selaku bendahara yo Pak Nur Jiman yo disebut sing mari duit aku ya Pak. Ayo nggih matur nuwun dene para pangarsa para punden lan sanak-kadang ingkang lenggah wonten ing Ngendira mriki kasih kepareng dawuh kalih kaliyan sanging saking Sorobayan Sambeng Bantul ya. Wis ping papat iki wingi keselan ponakanku yo Ki Wisnu Hadiswita mergo awak dhewe diwaras yo pas barengi nyanyi dhewe ya ora dadi apa. Misalnya diaturake matur nuwun ya banjur ujube kaya sing wis lho mau ning nggon duger ya wis tak kandhake utawa wis tak aturake mengko nek tak aturake maneh ndak mengko ujar kulian ya kula iki sing ngambi karo aku ujube apa mengko diaturake karo kancaku kancamu sapa mergo iki aku ya dikancani nganggo bintang tamu sapa panjenengane para punden sanak-kadang sing lenggah nang Ngendira kene ngersake bintang tamu ya kuwi anak kulanan sing lenggah ana ing Wanasaba sapa Mas Widi Gareng. Wah iki lagi halus kalise lagi viral-virale mergo ya arep yuswane sing semono ning yo cakrak dasare yo baut juga suarane yo apik
joget apik, nembang apik, mongkon nabuh gamelan apa wae apik, mayang yo iso. Dasare yo manten anyar lho piye to. Sapa Mas Gareng iki? Ado-ado saka ana sapa? Ya engko diakulake ya sing bakal lak dhewe nguyung-nguyung nguyung. Diadani mati dusun iki muga-muga warga Mendira kabeh kaparingono kabagas parasan lancar-lancar nggone padha makarya lan gotong royongan guyub rukun uga tansah dilestarekake lan kabeh mau muga tansah ambabar kanugrahan katentreman lan perdukuhan ing Mendira tansah pinaringono bagya reja mulya sukses selalu kangge Mendira. Ya. Nek wis diaturake yo terus kari kaos kalipur lakone iki ngersake bagong bangun desa sing ngersake yo sing do rawuh ning nggon aku iki kaya ketua panitia Pak sapa mau Pak Was karo penjelane Pak Bendara didampingi karo Pak Giyono mergo nalika wingi awak dhewe iki ditingali sowan ning kali Wiru 10 iki lakone iki dilalak Pak Lurah lho rawuh jebul Pak Bendara karo Pak Ketua Panitia ya padha bersani njaba terus bencang lakono sing padha kali Wiru niku mawon Pak. Nggih ning menurut saya lho Pak. Kali Wiru kalih Mendira niku tebih boten. Berarti nek celak nanti dak penontonnya padha. Iya, jebulan iya rada adoh ya sak dadi napa kula ya. Tenang aku kan wis muni nyambut gawe gebombong karo pengaruh sing nom-nom iki wah rasane jan. Nah, kaya sesuk bengi kaya sepingin nanya ngono saya kan sing udan. Iya, ya. Iki koncone saka paguyuban nek kan apa nek biasane do miring anak gading iki dijenengi kanca pawenang. Utawa paguyuban pawenang. Pawenang iki tegese munggul pawenang iki yo dipati iki lho gawe gone Harya Bratasena. Ya ngono, Pak. Ning iki gandeng iki kancane tak pasrahke sapa? Tak pasrahke sing ngasta kendang kuwi. Ayo piye to lek kurang ngerti. Arep ngarani nganggo warga laras ya wis piye dhewe. Monggo sing biasane ngetutke aku ya ngetutke canging liya sapa? Adikku bapak saiki ya mayang ning Wonosari kaya Nugroho lan sak panunggangane ya do melu. Iya. Terus ana meneh sing saperangan do melu anakku Gilang ning Wonosari. Biasane ya sepi-sepi wae bareng malam Selasa liwa kok do mayang kabeh. Kula terus tak pasrahke borong karo sing ngendang. Kowe iki biasane pira nek kanca pengaruh iki biasane pira umpamane sepi kanca pengaruh piye kuwi istilahnya 15 juta borong. Yo, gandeng kowe sagu nek sagu tenan tak ngaji kelas to nek golek kanca. Dadi aku mikir. Jadi bengi aku men cukup mayak tok utawa kari mara jejak ya iki dipandhikani sing mandhikani Mas Galih sing ngasta kendang kuwi Mas Galih kuwi putrane Mas Slamet Budi kuwi adine kakangku Ki Hadiswanda ki putrane almarhum Pak D Timbul Haji Prayitna. Kok kowe iso muni Pak D mergo Pak Timbul ki nek karo Suwardi bapakku kuwi ketepune nak nderek utawa nak sanak kaya Ki Catur Genyek karo Ki Sena Nugroho. Oh ngono dadi ya mengko berpikir contone kaya wis mungkin nek undang aku Om utawa Lek Suwardi Mas kono nek undang aku ya Lek utawa Om mergo Ki Wisnu ki putrane Ki Hadi Sugito ki nek karo aku pernae nak nderek. Kok iso nak nderek iki to? Ibune Ki Hadi Sugito kuwi mbakne kandung Ki Timbul Haji Prayitna. Moko Ki Timbul Haji Prayitna karo bapakku laksana. Oke menumpun pinter wae. Ayo, kadang nak biyen sekarang yo anak dalan diuleke burungane, diuleke ponakane. Anak saiki ora jalan ngono kuwi. Ayo. Ya wis, sendroke Mas. Iki sak ditunggu-tunggu ngaturi Mas kuwi digareng saka Wonosobo iki dienggo pembukaan iki para bapak-bapak panitia ngersake pembukane Mas Gareng kudu kerja gagah apa julitan kelana topeng tak upamake kaya Prabu Dasamuka
dosamu kok ngoyak-ngoyak kaya ngono. Ane delok jogete ayo kanca-kanca. Mas Gareng diri nganggo bledrong langsung kok kewon. Terjak Roma. Apa kuat gagah. Ayo Mas Gareng. Ayo Kak. Luar biasa, luwese lho. Iya, kaya nyatane kok kurung tidak berdosa ngono ya ketok kakek ngono kok ya. Dalan kok ngece karo jagendal. Ngece pripun to, Mas? Ambak kaya ngene iki aja mbok dian. Ojo mbok diololo paling ora iki jenenge prajake aku. Lho, prajake kok nyatane penjane yo juga lho, Mas. Ya luwes ning ambak lho kok ngomong iki ambak eleko iki joget digagah-gagahke. Kok mboten ngatur ambak elek, ambak nyayat istilah kuru. Kaya kuru iki nek kuru iki kok elek. Padha ngece elek. Ane nyatane juga gagah yo gagah tenang. Prabu dosa muka. Oh, aku tak gagah-gagahke mergo sindene yo nom-nom. Bengi iki aku ketok lewat. Wis semangat nggon nyambut gawe. Jadi sampean rawuh pisanan yo nembe iki nggih. Sekisan pripun, Pak? Kesan dan pesan kangge masyarakat Mandura pripun? Jos. Jose pripun? Pak masyarakat Mandura. Mendira. Mendira. Mendira tadi. Mendira beda. Prabu Baladewa ugi. Mendira. Pripun? Begitu sampeyan sapa Iwan Purwojo terus tekan mriki bareng tekan mriki rasane sampean pripun? Jos, rasane iki jos, Pak. Pripun? Dilewati dalan pasir aku. Ayo tikno kene iki cerak nggon apa? Batin kuwi aku
iki sampe tekan desa aku liwat Google Map to Pak. Lagi apa jenenge ya Google Map kok jaman saiki ta. Kok sampe tekan desa kok truk-truk gedine ra jaman-jaman iki opo? Sampeyan mboten preso kene iki lak selak kali progrol. Iki penambat asih. Aku ki nek wis dolan karo panitia bapak-bapak panitia. Nek Wonosobo ya jumbuhe pasir ning kene. Nek cara wong Wonosobone ngarani pasir rosot. Ini ayo brosot iki keluar padha. pasir endi? Pasir rosot. Nek ngendikane warga masyarakat kene, pesan dan kesane sangat luar biasa. Ning sampean yo matur nuwun Mas. Apa? Jane iki lak rencana lan bintang tamu. Nek terus para donatur ku tangane penambah pasir terus do urunan ngrawuhke Mas iki digareng nyatane lho. Iki aku mau yo wis rada gredeg aku yo. Ya pripun? Yoga 17 juta. Umpamane lho iki. Ayo ning umpama. Ayo lah iki aku wis gredeg ning jagone ngono kan wis gredeg aku. Yoga 17 juta. Aku piro? Ya cuma tak aturke iki jenenge sing nyumbati para donatur sing do usaha pasir kuwi. Ya sadar pusat atur Mas. Panitiane jos ngagem jangkep busana gagrak ngayuh yo ngayuh yo kanto dasare ngagem surjan batik ya to batik iki artine badine sithik Atur kene iki yo nganu kok Mas akeh pengusaha batik-batik. lah iya mulo memanfaatkan UMKM sekitar warga masyarakat panitiane guyub rukun gumolong dadi siji piye carane awake dhewe iki cara paribasane teko wah wedan langsung Pak Heeh. buah-buahan kok gedang kok jeruk langsung Heeh. Mas dari katuran dar jen warang aku jupuk itu Pak Heeh. banget cikat cabut terjelas terampil panitia burung tapangan wis diborot asem banget terampile kok panitia iki ngono ki lho Pak pokok kadare dar nggih barang jupuk oke kae mau lho jope ono jok ono pintil cacai terus barang tak jupuk kabeh mulek Pak kok ono sapa iki 3 jam to kene langsung madhak baru rugi apa ngono sudah saya Mas Ning anu lho Mas, iki wae sing bapak-bapak pancen dadi wis kuwatir kok. iya lah Begitu aku masuk kanggo Mbak, Mas dari kok derek puji. Ayo mbok menawa nek ora nyandang ngene iki mungkin yo ora iso to. Nika sampun wonten generasi. aku wis diarani yoga mau Ayo lumrah wong yo lumrahane sak padha kanca-kanca. parkir ono wi Pak transit yoga kok wonten pundi wonten mriko yoga nggih lho ngerti aku bayangno yo ora apa-apa wong karang jenengan wong pinten mri Nggih. pun ping pinten Kula ping sekawan iki. lho aku lho Pak Nggih. pisan Ayo kula panjenengan tak tepoke karo Pak Puden Sanakadan sekitar kene. Yo menawa biasane kan biasane ngentak rejo latihan tak wonten biasane kan sok dibayar. lah iya Sapa ngerti besok awak dhewe dadi sak paket. nah sak paket yo kok 17 itu jagan dipikirke Pak sampeyan ya sesuk iki mbok menawa kok karang rezeki wis pilih dari Gusti siji pati loro jono telu wahyu papat pangkat 5 ngenteni metune nomor iki wis pilih iki ya ora Pak alhamdulillah salam talib kula konco Bapak Bupati Bapak Lurah Pak Kapanewon Pak Dinas Kundo Kabupaten Bapak Jekuh lan sedaya warga masyarakat wonten ing Pendira mriki alhamdulillah sampun ngawontenaken merti dusun merti pedukuhan diadakan setiap tahun alhamdulillah Pak najake sing urunan 3.000 Kok sampeyan iso tekan kono tok iso preso nek urunane sindang. ngerti aku Ah saka bocorane saka sapa? najake swidak ewu abot lho Pak sing minangka dadi panitia iki berat sampeyan ngerti apa ora lho 2 juta iki dilumpuki pun ana kurang-kurang iki piye carane Ah iya. yo terus ana donatur
matur nuwun ugi kunjuk sedaya para donatur ingkang sampun paring panggiyantu. Muga-muga saksampunipun merti dusun sedaya warga masyarakat Mendiro mriki pun paringi kabagas warasan, kathah rezekinipun, panjang yuswa, berkah barokah sabudayanipun. Mugi-mugi dados bumi Mendiro ingkang teguh kokoh rahayu slamet. Ya biasa ya. Ye, jadi sama dengan maksud pembukaan. Wah, iki kejaba merti dusun, utawi merti perjuangan, iki miras pantes, Pak. Kelas satu napa? Miras pantes peresmian Pos Rondo niku kan. Ya iki nek ora karo tilas kandang sapi ya Mas entel di apa namanya dimodifikasi ngalu wae. Nek anu lho Mas Gareng. Mas Gareng. Tapi peresmian Pos Rondo niku elok kan. Jarang Pak. Wayangan kok panggunge bawe ombo kaya ngene. Tepuk tangan kanggo warga masyarakat Mendiro. Monggo iki panggungnya swadaya iki lho Mas. Kene iki Pak, Swadaya iki. Panggung iki darbeke masyarakat kene. ora bayaran. Ayo iki mergo iki ya dibake kene dadi dodong Kabeh traktat iki. kabeh traktat. Saiki Heeh. Ora luar biasa. wis duwe traktat dhewe. Heeh. Sesuk gawe jalan dhewe iki yo dhewe. Kowe salut ngene lho Mas. Mas Gareng. Kene iki wis dadi ciri khas. Apa Pak? Nek saben wayangan iki sing sepuh-sepuh kuwi apa pengrawite durung do teko. Wis sing sepuh undangan wis do marang yang undangan. Tur yo tertib nganti gatek wayang tekan terbukti limbukan sing sepuh-sepuh ya sing padha lenggah. Luar biasa. Lan ugi matur nuwun kunjuk Pak Kapolsek kalian Pak Dandramil yang sampun kebareng rawuh sedaya para punggawa kapan pemerintahan gitu Pak. Nggih. Bupati, Pak Bupati, Pak saking Kundo Kabudayan, Pak Camat. Beres alhamdulillah berkah-berkah samudayanipun umpaki macam-macam. Beda nek karo Wonosobo, Pak. Bidanipun. Wonosobo depan ribuan ya. Angger goro-goro sing nonton ping 7, sing 5 ngantuk. Nah ini kuwi sing dikasih Mas. Sing sore iki tekan balikan iki sing sepuh-sepuh kan. Nah wis do mundur, terus penonton gede sing kudu. Wonten ya, wis pokok luar biasa. Penonton wayang wonten yo menika. Kok sampeyan gini iki sing do dodolan lho kae sing do. Ya sing dodolan ya muga-muga paringi laris. Iso kanggo ngurang-urangi tumrap kula wargane. Aku teko niku sak deretan 2 bulan rosok. Jadi pertandaan yen rame Pak. Disembuyung bakul-bakul. Bakul-bakul ora ana sing ngene jajan aku ya ta. Aku ki urung terkenal lha. Sampeyan apa? Lek iki pas ora ngandang gareng kok ya. Kudune sampeyan wis kok Wonosobo wis ning apan gareng. Dadi do ngerti. Mudun ya Mas. Lumayan Pak. Kumpul alhamdulillah kanca-kanca pengrawit dusun enom dasare ya ngudi mriki kabudayan. Dasare iki lacak iki dosa mayang kabeh. Wah, somae kabeh. Sing gender menika. Sing gender iki putrane Mas Jumbo. Mas Dani. Sing nyaran kanca kowe, Pak. Sing nyaran menika Devis. Oh, ya kae dalan Wonosobo. Kae nek mayang boleh dicoba mangkresan duduk persis karo Swagi Suntono Adi. Persis banget. Aku yo persis. Kaya sapa? Ki Widianto. Jangan klop-klop kene lho. Lah iya. Jadi bapak-bapak itu Mas namanya sinten? Mas Widianto nggih. Wah, bocah. Wah, kalian iki harus enom bagus pinter cakrak. Kejaba sing ndang iki. Yo. Macam-macam wis tak pasrahe dadi langsung kanca-kanca iki. Itulah Suto lho. Ini tak ibaratnya istilahnya kok. Lho muga-muga tenanan. Ra ketok jalange rek kumut-kumut. Alhamdulillah Pak, alhamdulillah. Sampun kepareng rawuh kepareng suwan mriki nyambung sedulur kalian warga masyarakat wonten ing Mendiro. Nggih. Ngono Mas diseliki dhisik perkara mengko nembang joget dhisik. Nek saiki sing penting ujube ya kuwi apa nembang ning
tembang sing ujube kirim donga. Aku mau saka omah iki apa kuwi perjalanan saka omah tekan kene iki ngangge tembang Asmaradana. Mendira ki urfe ana pira? MMNDIDNORO. Dalam itu, ini dadi tembang dadi Asmaradana. Ki getar. Muga sampeyan iki yo jaga multi talenta engko yo iso ngarteke M ki apa nek saiki tak sing tembang iki. Mbak Ani Janawati, saiki tak kuling ngantani Mas Gareng, diatur sing kelas dhisik, kembang sing alus ujune donga. Aku gaya Asmaradana mendira ya. Ya, Mbak Ani supaya ngantani Mas Gareng, surup surya wangine wis tak